pripun Pak Den? Mbok menawi badhe wonten pangandikan kalih pinanganten. Oh nggih, nderek berbahagia nggih Mas Galih kalian Mbak Rian. Mbak Rian nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Langgeng sampai maut memisahkan. Ngoten. Seneng nggih. Seneng. Jane ngertos ngaten-ngaten kita Pak. Rasane iki pengen kan lho Pak. Burung kok. Ya gurung ta. Oh lah, monggo Bapak Ibu. Adi kula menika dereng wonten ingkang mengkoni. Ingkang kagungan nembe sudarmanipun kekalih Bapak Biyung. Pramila monggo mbok menawi dulur-dulur sekula saking Kanten, saking Bungo badhe ngrasakaken kiprahipun kados semekaten, katurangganipun kados semekaten, panjenengan samangke saged mirsani piyambak. Nggih niku ana rega, ana rupa. Maksudnya Gini Dok, bahwasanya ya to piyayi putri adege wis sembodo. ya, Ya oleh pendidikane, nggih. oleh ngilmu utamane, iman bebudene kok becik. Nek sing arep ngepek bojo kok ming sak derajate ngaku lak ora mungkin. Ira. Ora mungkin toh? Ora mungkin. Soalnya kok wis duwe bojo. Lah makane kuwi. Ya ta Mas Bayan. Nggih. Tetapi Ya nek niku ya jelas nek wis ndek bojo ya emoh. kalau seseorang perempuan itu sudah pada strata yang sudah mapan. Nggih. Contone. Contone. Kayak Mbak Rian. Iya, pripun? Mbak Rian ngasto minangka ASN. Sing ngepek yo paling ora kanca ASN. Iya to ya. Nah iya to. Nek kono yo wis kuliah, sinden, yo pinter. Nek sing ngepek kok ming anakku ming cah lulusan SMA kan ora mungkin tangeh lampun. Paling boten niku mendring. Hah? Nah. Aku ajur mendring to, Pak. Duite akeh. Dite oke. Nggon wong ningan. Lho tangan manajemennya bagus. Ya ta no? Gitu Mas. Nggih. Nah, monggo Pak. Menika genduk kula menika ora jeneng promosi, namung biwarakaken. Oh. Padha. Ora menginformasikan kok mengen. Kaya ki aku ki saking rapayune apa piye? Bukan masalah payu ora payu. Lah piye ta? Gini. Punyalah prinsip koleksi, seleksi, resepsi. Loh. Koleksi teman sebanyak mungkin. Iya. Jangan pernah menjatuhkan harapan, menggantung perasaan. Terus seleksi. Selektiflah dalam hal memilih. Karena wong bebrayan kuwi mau ora cukup mung andona semoro. Betul. Ning kok dene wong nggaru luku, sapi loro mlaku bareng. Nggih, leres nggih. Nek wis kepanduk ing katresnan wis ketemu jodene oh iki gelem tak jak prihatin. Najan to wong tuane sugih ning bukan dari orang tua. Iya. Bekalnya adalah sama-sama dari nol. Betul. Mangkat bareng-bareng. Nggih. Kuwi gelem baru tindakan selanjutnya adalah resepsi. Kandhane yo. Nggih. Dongane mawon nggih, Pak. Oh tak dongake. Muga-muga lek Ya, lek apa ya? kersa dadi mantune tukang son. Hajar tekan sa. Kok njur tukang son. Loh, kancaku duwe anak lanang gedhe pisan. Apa iya, Pak? Kandhane. Mbak kenal keteng kula. Wah, Yat, catet nomere. Niku pun aja hilaf. Yo. Nggih, tasih sarengan Des Campur Sari. Ya, monggo sugeng dari Ibu, Bapak. Nggih. Sugatan ingkang kaping 3 dene sak sampunipun manggih tumuli doa kalajengaken. Monggo Cahayu. Sore ngeling
Durung rampung, Pak. Nak. Kanca-kanca wiranem durung rampung le. Oh. Caos pasugatan. Nggih. Mas, badhe paring pambiyantu ke Kamas Sik, ke ayo wong ana adine nang kene kok. Kene. Meneng wae iki. diberkahi. Mangke dalu Bapak Ibu wonten papan menika badhe ginelar ringgit tucal dalu natas. Dalangipun Kamas kula menika. Mboten sak promosi. Mboten sak promosi kok ora dipromosikake teng mriki niki wis wis. Ora, iki dulur-dulurku saka kanten ki lho. Ah niki wong Kajangkoso e. Lah, lha piyayi-piyayi saka kanten sing saka Muntilan ki engko ben Sebagian besar nggih keluarga Kajangkoso. Oh, Niki ya alah. keluarga kula dhewe dadi Oh, niki. oh, oh, oh. Niki padha wae bedhu ngono. Dadi piyayi saka Jangkoso iki ana sing lenggah nang kanten. Ibuke temanten kakung niku lak saking Kajangkoso nggih. Oh alah, lah. Jebule kok. Dadi niki keluarga dhewe. Wis adin apa ngantene wedok ya keluargane Keluarga kula, dhewe. ngantene lanang jebul ya keluarga dhewe ayo wis. Walah ayo wis mundak Tumbuh jembar. oleh tutup gitu. Tuh boleh tutup. Ayo adine diberkahi Mas. Kowe kok wani ngundang aku? Nggih. Wani ngundang aku? Ya mbok sing umum wong Pas sing umum biasane. maksudnya? Biasane ki nek ana kakangne kok ketemu adine ki dara nyangoni apa kepiye kok. Nyangoni dengkulmu ya. Nek kowe wani ngundang aku ngedeki nang kene iki kowe tanggung jawab lho. Tanggung jawab pripun? Oh iki nang kene iki ana bojoku kuwi. Oh ya, pinjam dulu ya Mbak Wahyuni. Aku yo gumun karo Mbak Yumu ngomah. Lah napa? Muni ngene, Pak nek jenengan nikah maneh nek karo Wahyuni oleh. Ngono iki. Ayo, aku yo muni aku ra wani karo tukang ison, Bu, aku. Aku kaya selire tukang son. Ya wis aku tak bawa wae nok mengko sampean sing teruske langgam. Arep diteruske langgam apa-apa watone sing kira-kira cocok karo nggo apa iki ngaturi pasugatan utawa kek dodahan. Nggih. Jar. Ajar. Nembang apa ya? Kira-kira. Nggih, napa? Senengmu apa? Duit. Nah. Senengku duit. Kowe iki nek ayu no. Le pinter wis pinter, saya wis undak-undakane ana anake Pak puteran-puterane Pak Kuat iki do pinter-pinter. Ning lehmu moto duiten lho. Hak umum wong urip ki ya butuh duit lho Pak sakniki ki. Kaya Mbak Yumu e. Napa to? Mbak Yumu ke aku di duit tak wehi matur nuwun ora tak wehi ora apa-apa. Mergane wis gajian dhewe. Semoga-moga temanten sing baku iso sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gandeng ijo iki sesuk karo aku Koko Prabu. Pernah tuwa. Kamas. Aduh Kamas. Rembulane sumunaran dadari lintang angebeki tawang Nduk Pripun? mengko sore Nggih. wayangan Ya. ning aku ora arep wayang nek Pak Gito durung tekan kene Lah napa to? aku njaluk kudu gungane aku Pak kula engko ditunggu aku ngono iki pinangka gungane aku kan njaluk karo Bapak Gito supaya kaya nunggoni nang kene pating kalep biaracah yane wanci ratri wis larut swara angin sumribit ngidit iki karo nembang iki karo nganu karo mrihatin iki karo bapakne Anap Lah napa? calon ketoprak menembang pucunge mletho Karang lali kok ya. ben prihatin wani dadi ketoprak nek dadi dulur dalang ra iso nembang ya tendiang kuwi ora kaya gegerit manah
ingkang nandang wuyung ketaman loro asmara duhku sumo wilangan songolan kali songo karo loro iki pira 11. muga welas omring kula teruske langgame apa monggo Mas Pur. Bapak Ibu Sagung Prolenggah Kakung Sumaun Putri Hanggemeni Wanci ing samangke langgam kalajengaken babaripun pamuja Hastungkara katindakaken panjenenganipun Popo Lutning Slamet ingkang rikalenggan siang menika badhe paring doa hanjumuhaken mugi kekudanganipun kadang kula sepuh panjenenganipun Ki Jumbuh Siswanto mewah kulawarga panjenenganipun Popo Rdo Marwaka anggenipun hanggadhahi petangan songo kelawan kalih kawelasan ing Gusti lumintu dhateng risang pinanganten sarimbit pamuja Hastuti Hastungkara katur panjenenganipun Popo Lutning Slamet kasumagaaken sumangga. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi qad ahalal nikah wa harama alaina syifah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi man wala la haula wala quwata illa billah amma ba'da. Nuwun pangapunten pamuja Hastungkara saderengipun mawi basa manca utawi basa Arab langkung rumiyin badhe kula adani kanthi basa Jawi ngiras pantes ngleluri luhring budaya Jawi sinartan kula nyerat kanthi sekar sinom larasipun pelok nyuwun gungang para kadang. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi antu anu penganten kakung lan putri engkang nembe polo nindakaken dawuh suci Nduk riyan dwi as tuti
kathah putra putri kang bekti Orang ngakeni dikawe bakti orang ngakeni utawa siapa sakinah mawaddah tahwa rahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una ya Allah wa tarfa'una biha indaka a'lan darajat wa tuballighuna ya Allah biha aqsal khayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al baldatana ya Allah baldatana Indonesia wa wilayatina ya Allah Jawil Wusta wa qaryatina ya Allah Magelang Pakis Mundilan. Hadihi baldatan wa wilayatan sumal qaryatan aminan tayyibatan ma'muran mubarakan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ya Allah alif baina kalih warian kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa. Kama alafta baina sayyidina Yusuf wa siti Yulaikha. Kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa siti Khadijatul Kubra. Allahumma ya Allah barik fi umurihima wa barik fi dzurriyyatihima wa barik fi rizqihima wa fi baladihima. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al ya Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wal khair indaka ya Allah wa la taj'alna wa yahum min ahli syarri wal fitnati wad dhalali wad dair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati siril Fatihah. Makatan pamuji astu ngoro saestu wonten kirang langkung nuwun kalepatanipun nyuwun pangapunten menapa dini langkung-langkung nggen kula nyerat cakepan donga pamuji mbok pilih wonten singklar saking paugraning nenggih wontenipun Parama Sastra menapa dene kirang jumbuh kalian guru wilangan guru gotra menapa dene samangkih wonten kital kujiwane atur kula nyuwun pangapunten ing wasana purnaning atur keparang kula hangaturaken manjal maning sasanti Suradira Jayaningrat Suh Brasta ulah Darmastuti Dirgahayu pinanganten sarembit. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Nuwun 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 matur nuwun. Kenging panuwun katur panjenenganipun Bapak Lutenting selamat ingkang sampun kepareng baparing doa pamuja astuti. Bapak Ibu sagung ati lenggah wekdal paripurna sampun pahargyan Celimen Prasaja wonten kalenggan siang menika dening samanggih pinanganten tetep wonten nginggil kula suwun saweneh kadang kulawarga saking Muntilan lan saking papan menika lan ing kiwa tengenipun samangke saged nindakaken foto sesarengan kalian pinanganten sarana gilir gumanti miwah paring ide pangestu doa restu sarana jawat asta minggah wonten taluntak. Sumangga bidaling para kadang panjengguyung linanggung keluarga pisan foto sarengan monggo paring ide pangestu gilir gumanti biar nanti terdokumenkan semuanya, Mbak. Jengaripun genduk riris nglajengaken menapa ingkang kakersakaken saking keluarga. Monggo saweneh pra kadang panjengguyung kasumangga.